Bunga-bunga di taman, harumnya Salah, mewangi. suarane salah, soalnya kudune wedok Oh suara iya ya. lanang ku yo. Tak pinter kayak you. Bungaku dahlia. Iya, kena ya yuk. Rambut. Rambut. Iya, kena ya ya. Iya, In, rambut dikramasi sik gatel heran lho, In. Aku aja ketok judul. Iki piye to, In? Wong sing takon metane rambut kok malah kowe sing mapan ning nggon kene. Ah iya ya yuk. Ya wis nano, kapan ah? Kuat gede ya. Nah, iki wonge sing jenenge Bos Dino iki to. Sik, In. Ya kan rame buat ayo. Anakmu kon kerja budal jam. Oh, trah dancuk kowe iki. Piye? Wis ora sah kakean cangkem kowe. Iki ceritane sik, Om. Ora sah tak ceritani mo. Penting Ora incang-inceng piye anakku. Nek kowe tolahmu jentrat-jentit jadi bos galak, bendino gur cincang-cincing. Ketok lah yo deno ora kuat gempet tok. Aku penting wong loro. Ora inceng-inceng piye nek duwe bos modele jentat-jentit, medhit, nyelekit, pait kaya putra wali modele ben esuk gur cincang-cincing. Wong kaya giman ke tolae lho ya malah ra karuan. Mulakno dadi bos ki ya sing apik ngono lho, sing sederhana sekabehane. Kabeh dipenunukne ning dalan, penunukne ning arep lawang, tolae anak buahmu lho ya bubrah kabeh. aku langsung Iya. terah iki wong